enggalipun pro prajurit dampyak gumuruh kados dening ombakipun samudra. Ngantos kula bradat dhateng panjenengan. Jalaran kula menika kautus dening Mas Prabu Suryadrana ingkang supados mejahi dhateng panjenengan. Kula menika ibarat tatah. Kaluputanipun panjenengan dipun kempit dipun inggit. Upami bab perkawis menika kula boten ngertos. Upami kula boten kelapa mejahi dhateng panjenengan. Tartamtu kula badhe nampi pidana. Pramila saking menika. Kula kautus dening Mas Prabu. Upami kula boten nistakaken napa ingkang dhateng Trejawa, tartamtu kula badhe nampi pidana. Kula boten ijo. Kula boten ijo. Nalika semanten Kang Mas Prabu Suryadrana utusan dhateng kula Kedamejaya dhateng Kambok Murtosia. Upami boten enggal-enggal kula pejahi, tartamtu ing mangkenipun kula badhe nampi duka saking Rasa Dalem. Ini lho ya Ger Bacasurya. Pripun? Nak Mertosia kuwi tok pateni perkarane ora rampung. Lha Mergo iki isih ana sesandunganmu nggonmu bakal duwe gegayuhan. wonten watu sandungan. Lajeng sinten? Patih Suryanegara. Surya Praja kautus dening Sinuwun Prabu supaya nyandhek nggonmu bakal merjaya kalawan Mertosia. Atus ngaten. Ha iki dirampungi sik. Menawi kados ngaten Murtosia dipusiki ta. Asli. Kula ingkang badhe ngadep. Iya.
menika mrebeki dhateng lampah kula. Wanter dawuh Sinuwun Prabu. Yen to aku kudu nyandhet Pangeran Pancasura anggone arep perjaya marang Prameswari Murtasya. Sabda Pandhita Ratu datang kenging Wolawali. Sabda Pandhita Ratu tan kena Wolawali. Kang dak tampa kaya mangkono. Nalika semanten Kang Mas Prabu Suryodana sampun ingkang supados medhai dhateng Kanggo Pepesiah. Nanging dawuh nandalem aku kudu nyandhet anggonmu arep merjaya Murtasya. Paman, nggih. Wekdal samenika boten badhe kula tutup-tutupi. Sedaya menika kula ingkang damel. Oh, Jalan napa? Kula menika kepedados ratu wonten ing Mesir sarangan. iki mangsa Kang Slira. Isih ana pati. Warangga dalem kang kudu ndejekake adil ana ing pasir sarangan. Panjenengan dados kepala kula. Kena Rawe taratas malam bab kula.
Waduh, ndasku kena. Ndasku kena. Kena apa? Kena pilar. Gue kena pilar. Iya. Lah aku kena dengkul kowe. Gue kena dengkul. Asale cemut. Ora dade mung saithik kok. Nggak cemut ya? Yo. Lho aku cemut-cemut arek. Coba cemutnya main bigo. Ayo kepisan kok. Pentelu. Cemut-cemut. Musai. Oke, tak musane. Berapa kowe apa aku? Tak musane. Musai yo Apa? Aku diwangi. Loh. Ini iki jawani ora? Walah. Musai iki. Yo. Nek aku nenek balane wani. Lah nek ora ana balane. Yo aku yo ora wani. Iku jenenge cemen. Ora tau. Sing goblok sapa? Sing diduparakmu sae. Rek kok ora musuh. Aku ngene kok. Mosok kena kowe. Iya. Tak layak. Ngene. Loh, sirahe jebule gundul. Waduh, Potongan gene. koyo hokong kene. Pret. Potongan model apa pret iki? Lah. Lah, gini. Kowe kurang gaul. Iso. Setakon. Kowe kurang gaul. Iso. Kowe lagi ketinggalan zaman iki lho. Lah iki iso. Ora lah. Gak. Kowe lagi spiral iki lho. Spiral. Lo lagi viral. Yo. Nonton tik. TikTok. Tunggale suntuk barang TikTok, YouTube. Potongan milih model apa? Ora ada jenenge. Oh iya. Iki mono potongan jenenge sampe. Dulu. Masya Allah. Waduh. Rojo loh, Mas. Ora ra kowe. Ora. Potongan saki gaul. Ya. Potongan tempe. Ya. Kleru. Tempe. Dai beneran. Kleru. Masa kleru. Mejang anak gua mejang. Kleru. Ora tak urus. Wes, Mesti lanyane potongan cempek. jangan. Blok lo. Cempeknya secili. Ah. Lah imang ngisi rada gede kok. Gini. Apa? Apa jongang Wes dileh. rada gede. Iya. Jenenge tempe. Lah sing rada gede lah. Jenenge wedhus. Sing gede lah. Lale. Paling gede apa, Prit? Nah, paling gede iki jenenge mbok. Alah, ya. Aku jadi wedhus. Lah apa? Apa? Malek. Ngubur. Wis.
Kame sampe iki. Kowe emang kakak apa, Bret? Kakak bilu, hah? Bilu. Iya. Gambar apa? Gambare Enek. grendone bareng. Hei! Bilu. Patah. Ada lagune, Bret. Apa? Heli. Masa iya ta? Api ya? Hei, kakak kendi. Apa? Kowe kakak. Yo. Nah, tinggo Red. Goblok e lho. Pas juret kok ora katokan. Daden ngarep. Yo. Nggak digo. Sita, guys. Bakal masuk kuwi yo. Hei. Weh, sirate kopi buat batu. Kowe lah yo, Go. Yo, waduh. Ulangi ta. Ulangi waduh. Iku ora kula-kula. Grimes. Maksud grimes. Hei, diajeng-ajeng ya malah. Kowe lho, Kak. Kowe ngene suwe nembro kok. Nggak singgo sih suwe. Nggak suwe. Ora suwe. Bingo. Hei, lo ditaleni kok. Sing nalani berarti kono. Goblok e lho. Sapa sing ngono? Kowe, ate iso. Lho mau taleni ya. Wah, iso. Roti ini dipangan sih ah. Patu roti. Lho ya Pak, Pak. Oh, ini belum kadang ditaleni kon nganggo. Ya iya. Wale to beto. Wale. Wale. Grejoane ning jobok goblok. Ya tawale. Hei! Iku mudeng apa ora? Wale, Mas. Enggak sih. Halah. Walah, iya pintere guys. Iya, pintere grendonane nang ngarep. Prajurit. Matasi ya. Lah kowe. Popo sih. Lah cibok ora popo piye? Ora daden ora mau seurip kok. Utara 100.000 dari Bu Bos. 500.000. 25 utara 100.000. Selawe. Nyang. Dikasih kenal tahu susu. Wis selawe.
Piye? Ping selawe. Duwe piro? 100.000. Duwe jalur sik. Aku selawe bukaran. Duwe jalur sik. Biasanya Kalau kontrol. duwe jalur duwe. Jalur duwe sik. Gawe endek. Kurang. Nyangkrit, nyang. Tanya kaya babrang lho. Iya, kaya bakal lombok. Kok babrang bang lho. Lah iya, duwe. Ayo, Cong. Bonyang tau ora dinyang e. Bosek dhewe bonyang. Kowe sik pemanasan kok aku. Iya. Pecahan. Kokot bayaran dipotong. Bu, aku potong nggih. Apa deh? Dipotong apa deh? Motor 5.000 tukang ringso. Gue bayar migreng. Malam-malam lekno. Udah bisa. Wah, bisa potong pecahan yang potong juga. Pasti lah iya. Tiga malah. Ayo. Lah sing nomare dhuwit kowe kok. Mana tambani? Hitung. Yo, hitung ini. 100.000 sawe yo, Cer. Yo. Come
dosis terus tak delok nih, Bang. Ini iki lho gini-gini kok cacing kreng ana. Woi, kuat-kuat barang.